Pun. Kaget kok tuh telat mentepan pan. Mosok telat. Ya wis baleni sik, baleni neh. Mesti ngreponte kancane. Odi mang. Oke nih, kurang mundur ora? Lah, we kok kono mang sik. Lah aku posisi ngene. Wes ki. Pun. Kaget aku. Ya konco sitok ya buta ekspresi. Kok bengi kira-kira wis do buah ora wae? Yo pol sidone to, Bu. Wong wis kadung tak siapne. Nope. Terus arep mbok ki opo ngono kuwi lho. Yo digawe golek dhuwit to, Bu. Kowe nanti masalah mbek wong. Ki rasa kaya ngono. Rasa main santet-santet kaya ngono kuwi. Kowe nek duwe dendam mbek wong ki dibarne apik-apik. Aja main santet-santet kaya ngono kuwi. Nyantet wong iki dosa lho matane. Oh, berarti wong nyantet sing dosa matane. Maksudku ki sing dosa ki awakmu. Piye to, Bu? Sing gendah lak ngomong. Sing dosa ki matane apa awake? Ngomong mulah malih. Maksudku ki lak awakmu nyantet kaya ngono kuwi lho, Wuk. Kowe iki lho entuk dosa. Walah, ngomong karo awakmu ora rada angel. Kardine lho sapa sing arep nyantet. Iki boneka jahe langkung arepe tak gawe golek nomor togel. Damput. Boneka jahe langkung iki modelane kaya ngono kuwi. Lah, ndase gedhi kaya kena kanker otak e, Wuk. Tak omongi. Jahe langkung ki ndase bathok. Ora ndas bal kaya ngono kuwi. Ya apik ndasbal to, Bu. Timbang dasdus. Pan. Nggak tak omongi. Golek duit ki carane aja ngono. Golek duit ki mboyo sing halal. Lah modelan golek duit kaya ngene iki ya ora barokah to, Bu. Omaku dadi kowe ya. Atur-atur apa ngono. TV. Apa iku barang-barangmu sing mbok duweni iki didol. Ora malah dolanan ndas-dus kaya ngene kuwi. Piye ora apik. Lah arep adol opo to, Bu? TV piye? Matemu tipe wis tak dol kok tak nyaur utang. Oh ya. Magicom. Magicom kuwi ndek ngenane malah tak dol sak isine. Aku bingung. Arep adol harga diri, tapi aku gak duwe harga diri. Ya. Apa adol kae? Arep adol motor. Matek kuwi. Yo ora to, Bu. Motor karek sitok mbok kon ngedol. Helme sing didol. Adol helm. Helm ireng kuwi. Payu didol kaya ngono. Wis to, kowe gak usah kakan ngomong. Penting melu aku adol helm saiki. Ya. Okay.
Kok kowe ra kroso apa te atiku tuh kelangan wong sing paling tak tresnani aja nak dolan doyan ya ono ya ini kerja raja dal blas butuh nyolot oke mulai senyolot nyolot ngono ket mang alhamdulillah laris. Kowe yakin toh? Adol helm nang kene. Yo yakin to. Saiki tak tekoni kowe lagak duwe helm tukumu ning ndi? Yo nang toko helm toh. Lah mosok tuku nang toko bangunan kok ya enek. Lah yo makane tak dol rene. Kan wong kan adol helm. Oh iya ya. Dengaran pinter awakmu. Wes, nek iki. Oke mas, monggo badhe ngersakne napa? Adol helm mas. Nggih mas, adol helm mun tuku helm kok mosok adol Magicom. Maksude aku ki arep adol helm. Lah yo aku ki ya adol helm. Ki mau sepi mas rene wong mlebu sampean tak kira tuku. Lah kok malah adol. Dapet bulet iki wong iki. Maksude ngene lho mas. Aku rene iki arep adol helm nggonmu. Oh alah, sampean arep adol helm nggonku. Lah helm ndi? Iki lho mas helme. Susu. Ki sak ndase. Susu. Matane ndase kancane ya dadi dol to. Salahmu to. Dia sembarangan. Andol kok mulek. Situ modal apa ora? Njaluk rego pira? Ngene mas, iki biyen aku tuku helm ki cash 15 juta untuk hadiah motor. Saiki tukunen 100 wis. Tenan ki 100. Wis sampean gak rugi. Yo rugi gak apa-apa mas. Trajene wong butuh duwite selak tagih buah ya mas. Tenan gak ketun. Ya wis. Oh. Ya, inilah mas. Yes mas, suwun ya. Ya. Ngedol helm sitok ngono ya suwi ya tam. Mas. Lah kontaknya di. Kontakmu lho, Bu. Kontak opo mantan? Lah wit tuku helm kae lho. Hadiahke motor to. Oh iso. Lah iya nanti kene to. Ali yuk. Oke. Mulai dhewe piye? Ya lupa motor tuh mulai. Lah motormu ndi? Niki ning ngarepan ge. Lah kontakmu? Niki tawene wonge. Lah mulai dhewe. Ya numpak motor tuh, Bu. Lah motormu ndi? Ning ngarepan lho dhewe. Iya, lah kontake. Tak wene wonge. Oh iya ya. Aku piye?
Jaso. Ya. Apa ada lelem kayak? Jenenge film. Tuh kaya. Tok jare bukan lelem kok. Dak wae. Motor, ngono lho. Arep motor. Wong mbok debing anu Mas. Aku lali harga diriku. Oh ya, terakhir kan Telu. Nggih Mas adol lelem. Mosok. Elah jai. Bu, ampun banget. Ampun banget. Bocah rasane. Ampun banget. Ampun banget.